Mangga gubuk asmara. Menerima penukaran uang asing. Penukaran penakaran. Menerima penurunan. Aduh. Ayo tenang toh. Ijal. Gubuk kain biyen tak go leren aku neng cagak tebak tulisan warna abang tondo isih rawat gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti jagat dina ya jaketan sakjroning ati jatan luntur saya merakati aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara yo nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita ya ya uli wangi waduh ampune
Ampune, aune neneng mondo. Iki jenenge apa lae?